Mbak Neneng. Subscribe ya. Loke. Lah iki kok kaya gitu kabeh iki, Bre. Geger geden kae, geger geden. Iki sekar gadung jeblok kabeh ora apa kaya gone, Mbak. Kita buki rupe ya. Wis sing do angklung rebangna. Senang jero metu ake ngangklung. Kayak sopo aku ora kenal nang gue. Yo tak kira gue kondur ya. Aja kesuwen.
Hahaha.